เ
Oh, malah no. Keluarga saya ada jadi kepung. Si teko ngendi? Madiun. Ya apa ngomong lontong. Lontong itu wong papat. Ya apa lontong Bu? Cekel apa tak mau begitu. Ditring, Cung. Kena. Sikile. Mumet masa kena. Rendang biru. Nah, ngono njaluk lah bintang biru. Bangga ngomong dhewe kono to. Saya Kak. Jangkrik. Jangkrik. Rendang biru jangkrik. Kalah-kalah. Lainnya apa yang panas? Ada apa? Capek enak serep wis ora. Karek senep ngene iki. Serep Enak, senep ya. serep. Panas-panas tak gunung. Ayo. Ayo ke gunung. Ding ora Esis.
saben mapan kudu saben
ditambah nomor nomrene Ditambah no. Nah,